Ndok apa sing paling enak? Ndok sing dikukur esuk-esuk. Aku iki dagelan nek aku gara-gara karo Bagong. Ndok apa sing paling enak? Kula ya ora ngerti ta. Ya ndok dadar. Du ngatene. Ya ndok ceplok. Mas Bagong muni du. Terus kula muni, "Lah napa, Mas?" Ndok sing dikukur esuk-esuk. Kae gek kena ngapa sirahe? Lah wong ora gelem omongan kok. Senuk. Dalem Rama. Sing ikhlas, sing sabar. Nek larane masmu ki ngapa? Larane iki kenapa kok sirahe dikareti nganggo pentil kaya ngono iki? Waune niku jarene mung mumet separo. Kula ya omong nek mumet separo ya ndase digawa separo. Anggere kula matke saka kadohan niku wig-wigan. Awake dikukuri. Monggo nek ngukuri awake niku kalih meremlek kaya penak banget. Saya nek esuk ndok apa sing paling enak? Lah napa, Mas? Ndok sing dikukur esuk-esuk. Terus sok-sok omong kali kula niki. No. Kula napa, Mas? Wong-wong nyai isih wis lara ya isih gojek lho Mas Bagong niku kula niku ya sok geli, ya sedih. Gojeke piye? Kukur-kukur niku kalih muni nono tak andani no. Ndok apa sing paling enak? Kula ya ora ngerti ta. Ya ndok dadar. Du ngatene. Ya ndok ceplok. Mas Bagong muni du. Terus kula muni, "Lah napa, Mas?" Ndok sing dikukur esuk-esuk. Aku iki dagelan nek aku gara-gara karo Bagong. Kok ditokke nang omah. Trembelane lah. Oh, aku panas kabeh. Tensiku tinggi, Pak. Iya. Gula darahku munggah, Pak. Iya. Kolesterolku. Ora iso ngarane kok. Apa jenenge? Kolesterol. Kolesterol kok kolesterol nempel raimu ki, Pak. Kolesterolku ya dhuwur, Pak. Duh, jan lara tenan aku nek ngrasake kanan kaya ngene iki kowe gek tambane apa, Pak? Tambane apa? Mbok inggih sampun kesangeten to, Mas. Wong adat sabenipun sampeyan niku gerah niku paling mboten namung luwe. Niki kok nganti meh setengah sasi. Sampeyan mboten wungu saking tempat tidur. Mas, gerahe napa? Saya suwe kula ngematke pendak-pendak. Nuwun sewu wong sampeyan ya wis ora kersa siram. Mboten kersa resik. Anggere kula salini sarunge tenggen. Nuwun sewu tenggen pupu kok enten belang-belang. Monggo saya suwe nek kula wis padhakke pendak kula usap ngangge lenga klenthik. Malah abing. Sampeyan niku jane kenging sakit napa lho, Mas? Mbok inggih nek nganti keterus-terusne sampeyan sakit niku wong lara niku kembange ming mati. Nek sampeyan mboten nonton kula aturi menggaliaken Keng Putra. Si Bobby kali si Bernadetta menika. Tasih alit-alit. Reng, apa? Aku ki jane tekan kene arep nangis. Wah, anake Bagong iki jenenge Bobby wae. Aku dhewe ya ora ngerti. Oh, biasane Bagong iki nek ngundang mindul ngono. Bul jenenge asli Bobby. Sing wedok sing ngumblen kae apa? Mau bojone muni sapa? Bernadetta. Dengkele atos. Aku ora ngerti biyen jenenge tak ketrake. Omong-omong anake Bagong kok jenenge le dhuwur men. Tawangen ta, Truk. Kae lho sirahe Bagong ditaleni pentil pirang-pirang kae. Kae gek kena ngapa sirahe? Lah wong ora gelem omongan kok. Senuk. Dalem Rama. Sing ikhlas, sing sabar ya. Pancen ya wong jeneng urip ana ning alam padang kuwi sok nampa pacoban. Sing jeneng lara ngono kuwi ya tumrap aku mujudake barokahing sing gawe urip. Disyukuri, disyukuri. Dene bojomu si Bagong isih diparingi lara dening sing gawe urip, dening sing maha kawasa. Ngucap syukur kuwi ora mung perkara nalika seneng. Ngucap syukur kuwi ora mung nalika waras. Ning nalika kesusahan ya wajib ngucap syukur, tegese isih diparingi susah. Apa to kok isih diparingi susah? Tegese Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Diparingi lara ya Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Nek kowe seneng, seneng terus tanpa susah, malah kowe duwe rasa kuwatir. Uripmu diuja karo sing gawe urip, merga wis wegah ngandhani karo kowe. Semono uga nek waras-waras terus kuwi ya wajibe kowe kuwatir merga tanpa diparingi rasa lara. Engko nek ujug-ujug lara, wah wong waras terus ki nek lara teksek. Nggih. Bapak ngendi kok kaya ngoten niku kula terus kelara-lara. Wong nyatane Mas Bagong niku ora nggih awis-awis sakit to, Pak. Iya pancen bocahe ndablek. Bagong ki ora tau lara merga ora percaya karo lelara. Ngono? Nggih, ning niki kok mboten purun maem napa-napa. Sega ya ora gelem. Mboten. Biasanipun niku nek esuk senengane jenang sungsum sok entek 6 piring. Niki kula tukoke ya ora doyan jenang sungsum. Ora, Dik. Jane larane masmu ki ngapa? Larane iki kenapa kok sirahe dikareti nganggo pentil kaya ngono. Waune niku jarene mung mumet separo. Kula ya omong nek mumet separo ya ndase digawa separo wae. Nesu kula dituthuk ketel. Niki lho tesih tatu. Aku ya kurang ajar wong mumet separo kok sirahe kon gawa separo wae ora wae ora. Nggih. Saya suwe-suwe jare mumete rata. Terus sarean terus ngenten iki mboten purung tangi. Anggere kula matke saka kadohan niku wig-wigan. Awake dikukuri. Monggo nek ngukuri awake niku kalih meremlek kaya penak banget. Saya nek esuk kula tangi turu terus adus niku Mas Bagong niku sirahe ditaleni pentil kali tangane mlebu teng sarung wuwuk karo ngoten niku. Kuwi janjane iki ora penyakit kok, Dik. Kuwi iki wong ceroboh. Wong Bagong iki ora tau adus, ora tau ganti, ayo wis penyakite kulit werna-werna. Ngenten niku dikukuri. Terus sok-sok omong kali kula niki. No. Kula napa Mas? Wong nyai isih wis lara ya isih gojek lho Mas Bagong niku kula niku ya sok geli ya sedih. Gojeke piye? Kukur-kukur niku kalih munina no tak andani no. Ndok apa sing paling enak? Kula ya ora ngerti ta. Ya ndok dadar. Du ngoten niku. Ya ndok ceplok. Mas Bagong muni du. Terus kula muni, "Lah napa Mas? Ndok sing dikukur esuk-esuk." Aku iki dagelan nek aku gara-gara karo Bagong. Kok ditokke nang omah. Trembelane lah. Malah dikandhake werna-werna. Amake niku ting blentong niku lho, Pak. Kaya ketemplekan emping. Kulite mbekisik nika. Niku nek sedina niku waune enten siji terus pindah dadi enten 3. Saka 3 mengke pindah enten 6, enten 7 lan sawah meh rata kaya ngenten niku. Wah, kuwi jenenge rambak ora kaya. Mbrabak. Nah, iki lalarane iki tekan dindi kok rambak-rambak ora. Wong tuwa nek mung panganan tok. Aku ya ora ngerti jenenge. Lah, apa kowe wis anu nyusul Pak Mantri? Mantri kesarasan kuwi lho sing eneng padusunan. Pak Mantri niku nek kula parane mboten tau teng griya. Duka jare teng pundi kula ora ngerti. Jarene nek tetek teng cedhak pabrik kotang liyane kaya. Ning wis ketemu sampun wis diperiksa. Mpun dikeki salep. Oh. Lah terus salep niku kula singgahke teng dapur. Dapure. Kula nek omong sampean ampun nesu lho. Nggih teng dapur niku teng pawon. Lah saking okehe tangga teparo dienggo sikatan tangga kula. Salepe mau. Nggih. Mas Bagong ora iso tak salepi manggo nyalepi gusine tangga teparo niku. Ayo wis malah gusine putih-putih. Ale untune we putih gusine. Jane aku tak takon bojomu ki iso. Bapak gerah ora? Aku tak takon karo kowe bojomu ki jek iso jak omongan ora? Saged nek jane niki nggih mok menawa merga ditiliki tangga teparo kalih dulur-dulure iki terus aleman. Weh, ayo coba kowe semingkir sik, aku tak omongan karo bojomu. Nek wong tuwa omong ora diwangsuli malah tak undangke Yama Dipati mesti jiabut nyawan. Ampun kaya ngaten Pak nek ngendika niku kula niku nek perkara kelangan Mas Bagong kuwi mboten napa-napa. Ning sing ngopeni Bobi niku sinten? Wong kayane iki bocah niku saya saya gedhe, saya gedhe, saya pinter, saya pinter, saya si Bernadetta menika jan. Jane biyen sik jenenge sapa? Sing jenenge Mas Bagong ning mboten entuk konangan kalih kakang-kakangne mengke ndak diece ming anak Bagong kok jenenge werna-werna ngaten niku. Coba kowe mundur sik. Aku tak guneman, karo Bagong. Oleh. Bagong aku sing teka karo kakangmu Gareng karo kakangmu Petruk. Iso omongan ora tole. No. Ora wonten dawuh. Nek kira-kira dayohe ora nggo apa-apa kon minggatno. Niki Keng Rama Bapak Semar karo Gareng karo Pak De Gareng Pak De Petro. Nek bapak entuk mlebu ruangan. Nek Gareng karo Petro aja, kae cah mentolo e. Arep aku lara iso ngentek-entekke apa-apa kae. Ya ora ngono Gong, aku nggawa kates kok Gong. Tenan? Heeh. Le opak nanti? Ning ngarepanmu mau. Ora. Mulai-mulai wong lara kok dopeke nggone sing duwe dhewe rak. Penyakit to kuwi. Ya, ya sing penting bangane kowe menek dhewe rak aku sing menekke ngono lho, men kowe iki kepenak le mangan. Bagong, dalem, Pak. Kowe iki lara apa? Aku ora iso ngrasake awakku, Pak. Aku titip senuk ya, Pak. Bagong. Sing apik nek omong. Ora sok titip-titip kaya ngono kuwi. Kowe iki isih iso omong kok senengane titip sing ora-ora. Aku wis ora kuat ngrasake sirahku iki, Pak. Rasane cekot, cekot. Senut, senut. Lara tenan, Pak. Lah maune kowe mangan apa? Aku ya mangan sing wis mateng-mateng kuwi. Sing mentah tak tekke senuk ya, Nok. Nggih. Nggih. Aku sing mateng-mateng kuwi wae. Lah terus apa wis ditambani? Wis dituntun undangke Pak Mantri ning ora nggawa sotek. Aku mung dikai salep. Awakmu kok ting groweng kaya ngono kuwi? Aku dhewe ora ngerti kok, Pak. Iki maune mung mlenthing cilik. Tak kukur pecah banyu, jebul banyune iki nek tiba ning awak sing waras dadi mbrabak. Lara tenan, Pak. Ah kok jare sok tok kukur. Dek mbiyen dek urung nyanyah. Tak kukur ki penak tenan, Pak. Nek wis nyanyah ya suwe-suwe perih, Pak. Lara tenan. Awakku panas kabeh. Tensiku tinggi, Pak. Iya. Gula darahku munggah, Pak. Iya. Kolesterolku. Ora iso ngarane kok. Apa jenenge? Kolesterol. Kolesterol kok kolesterol nempel raimu ki, Pak. Kolesterolku ya dhuwur, Pak. Duh, jan lara tenan aku nek ngrasake kanan kaya ngene iki kok tambane apa, Pak? Tambane apa? Apa kowe mentala nyawang aku ngeteh-ngeteh kaya ngene iki ra nyambut gawe? Nek aku ra nyambut gawe bojoku mangan apa? Anak-anakku mangan apa, Pak? Aku dhewe ya bingung, Bagong. Ah, lanjur kudu piye? Jare kowe iki dewa, Pak. Jare kowe iki Sang Hyang Bathara Ismaya. Mbok ya semedi ra ketang sedhela, Pak. Semedi ya manteng pangesti-pangestimu. Nek nganti aku ki cilik ora iso mari gedhe, nganti aku ki almarhumah. Almarhum tok ora almarhumah. Almarhumah ki wedok. Soale aku lho dikubur nang kuburan wedok. Oh iya wis ngeyel ora. Almarhumah. Sapa sing ngopeni anakku? Sapa sing ngopeni cintaku senok iki, Pak? Pokoke mentala, Pak. Terus kancane Gareng sapa? Kancane Petrus sapa nek gara-gara? Apakah hanya sampai sekian cerita dari kesuperheroan Ketua Pemuda Karang Kedempel, Pak? Apa kowe mentala, Pak? Kanan kaya ngene iki aku tutulono, Pak. Omongane ora cetha. Iki wis meh stroke. Waduh. Kok rumangsaku kok anggere ana wong cilik kok malah diwedeni penyakit to? Penyakit iki ming awake ting blentong kaya ngono kok nganti tekan stroke barang. Kula nyuwun dipun tulungi, Bapak. Kula ingkang putra mantu pun senuk nyuwun supados Mas Bagong menika dipun paringi saras, Pak. Semareka den prayitna semulire seka balik. Ong Titiyani gandaya gandayani trisanya purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Bilang lintang Bima Sekti. Sigara patrap semedi Ki Lurah Nayantaka ya Ki Lurah Semar. Sarana asta ndumuk kuncunge. Lamun Ki Lurah Semar wis ndumuk kuncunge tegese Ki Lurah Semar duwe gawe. Manengkung ngersaning Hyang Kang Maha Nasa. Meminta dhateng panguwasaning para Jawata. Nalika semanten eling Ki Lurah Semar dewa ngejawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nembe telung kedheping paningal kemawon sampun pikantuk sasmita saka para Jawata jugar ngene semedi Lurah Semar Badrana yang ngangkul lumayanipun ingkang putra nenggih Lurah Bagong. Titiyane gandayane trisanya trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Ong ong gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ong lagene mayar. Bareng aku gelem semedi ora ketang sedhela, ana wisik sing tak tampa dumeling swara ingkang tanpa wujud. Jarene Bagong iki iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to sarandunge awak kuwi dileleti utawa di borei nganggo kuwi ya kuwi tlutuh Kajeng Seta. Tlutuh Kajeng Seta. Tlutuh Kajeng Seta. Kuwi apa, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Ning sasmitane pancen ngono kuwi dene anane kuwi mapan ana ing kayangan. Mula wektu dina iki sapa sing kira-kira iso munggah ana ing kayangan nyuwun kalawan Bathara Guru ora ketamung sethithik wujude tlutuh Kajeng Seta. Iso dadi srana nggone Bagong kuwi waras, waras wiris bali kaya wingi uni. Nala Gareng, waduh le tekan kayangan iki lho Pak, munggah ondo rante iki lho. Aku iki kangelane munggah ondo, sikilku becik, tanganku cekot. Nek munggah ondo biasa wae benake sound systeme aku biasa, Pak. Munggah ondo rante iki ya dhuwur tenan e. Ya aja aku ambek Petro pas apa? Petro kowe mangkat to. Aku sing diperkara karo Bathara Indra ya, Pak. Perkara apa? Pokoke ana masalah sing aku ki ra iso tekan kono. Mula nyuwun ngapura nek aku kon munggahne kayangan paripaksa aku ora iso. Apa mistu dawuhe bapak? Lanjur sapa sing arep munggah ning kayangan? Bagong, jamune wis ketemu, tambane wis ketemu ning ora ana sing wani munggah ning kayangan. Wis anu ora sada munggah ning kayangan wis reng, Truk. Wis aku nengno wae. Wis aku ben batang nang kene, Mas. Ampun ngendi kaya ngono, Mas. Meneng ngono keplak sirahmu. Iki perkara aku ro kakang-kakangku. Gareng Petruk Bagong bola-balik anu, Gareng Petruk tok Bagong ora. Bola-balik anggere ana perkara, bola-balik anggere ana masalah, aku mesti mbantu lho. Ning kowe kok ngono karo aku. Kowe ngaku aku adi lho, Rek. Kowe ngaku aku ki adi lho, Truk. Ning bareng adine ngatang-ngatang kaya ngono kowe mung dijaluki tulung kaya golek tamba wae kowe ra gelem. Oke, oke, ra masalah. Saiki ketok njaba jeromu kedung jero iso dijajaki ati mene menungsa sapa sing ngerti. Lah, nek omongan iki tangi ndak idune kelek kabeh. Aku saiki weruh, aku saiki weruh gedhoamu. Aku saiki weruh lambe atimu. Nek kowe tekan kene iki niate mung ngardo nangisi aku ning ora mbudidaya supaya aku waras. Mau rasah rene ra apa-apa. Aku ora butuh tok tangisi ra masalah. Sing tak butuhke iki wong-wong sing peduli karo aku, sing iso golekke tamba karo aku. Nek mung urun nangis wis jagat iki wis akeh banget tak omong. Angger teko ketok nangis. Engko balik raine wis cengengesan. Ngono kuwi pirang-pirang wong sipate kaya ngono kuwi. Mula nek pancen ora ana sing kira-kira budal ning kayangan golek apa mau-mau tlutuh Kajeng Seta. Ketoke kowe gawe-gawe, Pak. Ora. Iki tenan. Iki sasmita sing tak tampa tenan. Tlutuh Kajeng Seta. Tlutuh ki minyak, kajeng ki kayu, seta. Ngomong minyak kayu putih. Ora beda kuwi tlutuh Kajeng Seta kuwi kaya ngono kuwi. Wis, nek pancen wis ora ana sing gelem menyang, aku sing arep menyang. Nek ya kuwi Pak, ikhlasno. Nek awakku kuat tekan kayangan, aku tekan kayangan. Nek awakku ora kuat tekan kayangan, ilang-ilangan ndok siji ikhlasno. Kowe kelangan anak dina iki, Pak. Kula nderek nggih, Mas. Pokoke sebaya mukti, sebaya mati panjenengan nek nganti minggah teng kayangan mboten dugi terus sampeyan seda teng mergi kula ya suduk salira. Lahir batin iki nggih. Lajeng pados priya sing kersa nyuduk kula. Wong wedok krocok bendho kowe. Ame ngarep nglaluwe dadak nganggo dheke sapa-sapa. Penakes ora. Karepe dhewe. Aja kowe rasah mangkat dhewe. Ora, aku arep mangkat dhewe nek bapak anu gareng karo Petro ora gelem do mangkat tekan kayangan. Ing Rekat lampahing rata tanpantara prapteng suku ning argeram kang tumingal. Ong Ram kang tumingal dendeng saingga praja. Oh. Dereng kantos parepa sami Mbawacana. Katrenjo rawuhing para Pandhawa Wahnata Ndrawati karya kagiat sang ya para Panakawan wae. Rawuh, Sinuwun Ndarawati rawuh, Sinuwun Ndarawati rawuh. Kakang Semar ya. Wilujeng Ndara. Iya. Pamujimu slamet aku, Kakang. Ora liwat pudya pangastawaku wae kunjuka. Ah, sampeyan niku bahasane kok malah neratap-neratapi ati kula. Kabar sing tak tampa jare Bagong lara, bareng tekan kene lah kok maune tengok-tengok weruh aku teko terus nggledak. Mbok pangku kuwi janjane Bagong kuwi lara tenan apa ora? Pancen ya sakit tenan saestu. Wah. Yen ning gawe-gawe gawe kisruwe para Pandhawa. Tak candhae tak buange dalan. Nibane mung etok-etok. Buang mawon. Iki wong lara kok iso jabut jenggot. Kakang Semar Bagong kena ngopo Kakang? Bagong mbok tangi. Tangi ndaramu rawuh. Ndaramu Ndara Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka rawuh. Wah, ana pengarep-arep iki. Nek ndara terusnya Bagong ki nggo mreksa. Wah, ya Truk ya. Apa ditampake, Truk? Tak tampane dhewe, tak tampane dhewe. Wong ngono tok tampake, atok kiyak-kiyuk tenan. Cah nekat iku. Bagong, dalem. Jarene kowe lara. Nggih, pancen pun kula pasang teng prapatan-prapatan. Pun kula pasang teng pertelon-pertelon kula tulisi Bagong dalam keadaan sakit. Iya. Aku nalika semono dengar mlebu ning tengahing alas, lah kok weruh ana tulisan ingkang dipasang ana ing Dlanggung Prosekawanan yen to ngandhake Bagong nandhang lara. Jebul kuwi tenan Bagong. Nggih, saestu lah witekno wis lara 3 dina blas ra ana wong nileki. Mula nggih kula umumke. Ora jane kowe lara apa? Kula niku mang wis padake to, sirah kula kula kareti. Kula nganggo pentil kaya ngenten niki. Niki rasane nek dicopot pentile niku macenot-cenot. Kaya arep jebluk-jebluk kok sirahe. Lah iya lah kok dadi awakmu ting krabling kaya ngono. Kuwi kena apa? Kok abang-abang kaya ngono tok ukur mesti? Nggih. Penak banget e. Anggere magruk ngoten niku teng pikiran mak prenyang-prenyang-prenyang. Wah, penak tenane jebul mboten ngerti nek kula kukur ngoten niku jebul babrak. Nganti tekan pundi-pundi. Sak awak ngono kabeh. Nggih. Lah terus apa bapakmu wis budidaya golekke tombo? Niki wau bapak semedi mbuh ngapusi napa mboten? Nek ketoke nggih merem niki kok gayane kok umi-umi. Terus ngendika, wis ketandhak aku wis entuk sasmitaning Jawata. Nek Bagong iso mari waras, wiris, iso melu pementasan pergelaran wayang kulit. Waton Bagong golekke tombo ya kuwi ingkang aran Tlutuh Kajeng Seta. Lho. Tlutuh Kajeng Seta Kang Semar. Nggih. Niku sasmita sing kula tampa. Lah dalah. Lah banjur sasmita mau apa pancen iso ngandhake yen to Tlutuh Kajeng Seta mau mapane nang ngendi? Miturut sabda utawa wangsit sing kula tampa papane enten kayangan. Niku papane sakiwa tengening Kawah Candradimuka dene wonten ing mriku dipun tengga sawujudipun yaksa. Sinten mawon mboten iso caket kalian wujuding Kajeng utawi Tlutuh Kajeng Seta kedah saged ngasoraken yaksa ingkang tengga kajeng menika. Ana buta ingkang nunggu kayu mau nggih. Mongko kula nek utusan Gareng Petruk mesti ora bakal iso ngasorake kali buta sing tunggu kayu niku. Mbok menawi ndara wonten krendheking penggalih. Ngantengaken sariya carira madosaken tombo anak kula Bagong Ndara. Ing Brahmara remangus wamya ngambreng kati karunaning kaswase. Ya ning marga memalat kong. Oh, ya jagat maestungkara wayah Ndara jagat Ndara. Nggih. Apa Syadi sago ngentengake saliramu ngupaya tombo kanggo Bagong? Wah, sahu. Arjuna semono uga sago. Nggih, Koko Prabu, kula sagah. Bagong kowe krungu dhewe kesagohaning bendaramu. Alah, jan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene ndara-ndara kula ndara werku ndara-ndara Janaka ingkang sampun sagah madosaken kula jampi mboten kaya kakang-kakang kula. Nek muni ra ndek beras wae mara tenggen kula. Nek muni ra ndek probya mara tenggen kula. Nek dijaluki tulung do ting cengenges. Sajake do seneng nek kula niku tekaning pati, sajake do gumbira atine. Ya ora ngono lho. Rasa omongan. Amut ndasmu. Wong cangkeme we lara ngono kok kanggo ngemut. Nek meng ndase gareng wis cukup. Wis mangsane ora sapenake dhewe ora. Matur nuwun karo ndara-ndaramu. Matur sembah sewu nuwun nggih sinuwun sinuwun. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Kula entosi sampeyan teng griya kula niki nek pancen ajeng madoske tamba kula ampun lali lho. Tlutuh kajeng seta. Ampun diwalik seta kajeng tlutuh. Mangke ndak ora ketemu tlutuh kajeng seta. Iya. Werkudara eling-elingen. Iya. Tlutuh seta kajeng. Lah aku wale. Lah aku wale. Tlutuh kajeng seta. Iya, tlutuh kajeng seta. Ndara Janaka ampun kesuwen nggih. Nek sampeyan iso ngasorake buta sing lek kandha bapak tunggu kayu niku sampeyan iso nggawa tlutuh niku kula saged waluya nirmala temajati jati temamulya. Dina iki aku njaluk pamit Semar, njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar, aku njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar aku tak jampangi lakune adhiku sakloro. Nah, kula pasrahke bab katentreman tuwin kesarasaning Bagong nggih, Ndara. Aku namung ngandalke kowe-kowe wis ora rampung, Pak, ora arep mari aku. Aku begitu Ndara Werkudara Ndara Janaka saguh goleki tlutuh kajeng seta mau. Rasane awake kaya waras ya mung kulitku siting clekit. Ayo engko. Nek wis dileleti kuwi bakale mari, Gong. Apa sementara dinehi minyak rem bae. Kowe kok saya wis saya atos ta, Truk? Hah? Apa ana awak lara kok diolesi minyak rem? Jaro mbiyen iki nek dinehi minyak rem ki malah mari. Kuwi ra tuta, tatu. Kuwi ra tatu. Ha. Ngono lho. Nek tatu iso mari. Ha iki ki apa mbuh kaya nek dinengke nek kena keringet kae lho, Truk. Heeh. Rasane mak cekik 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 cekik. Wah. Kuwi dikukur penak banget. Engko gek nganu Gong, engko gek kowe iki ming janjane ming penyakitan kadasen terus aleman. Kadasen matamu. Aku ki wong resikane. Arep aku ora tau adus, ning aku kerep sabunan. Lho. Arek kudune adus. Oh iya, Deng. Maksudku arep aku ora tau sabunan, ning aku kerep adus. Aku walik. Wah, kowe iki lara kowe iso gawe bungah, Bapak. Ambok lara terus tak gajul wetengmu lho, Mer. Seneng nek anake teng benyi, ha. Ya ora. Nang kowe rak ya iso gara-gara to, Bagong. Iso, tak usahake. Kan gara-gara ya abot tenan. Ora ketang aku mung gabung-gabung karo Petro karo Gareng. Aku tak mangkan, aku tak mantolan lho, Pak. Kok dadak mantolan? Aku isin awakku teng breleng kaya ngene iki. Teng klireng ngene iki lho. Ah, ayo. Iki meso nggon awak ketok ngene iki sithik-sithik. Ah duduhe, Tru. Sing ngrembuyung kok. Aku mbayangke kowe gila, Tru. Nah, aku mula nek lungguh nek seneng nang aspal to. Heeh. Nganggere bokongku tak obahe kaya dikukurke lho, krung-krung. Penak. Berarti kowe nek sore-sore jam 3 sok tengok-tengok nang aspal gayane udut-udutan kae ngukurke kuwi to. Heeh. Kena anget iki mak cekik-cekik-cekik. Wah. Asli, nek ora percaya takono Kiswan sing wis tau. Hi. Wis wis. Apa ketularan dhek apa ya aku Wis tau. Wis tau nganggo sandangane apa urung? Urung yakin ajujuk aku nganggo sandangane dhek. Nek wis nganggo mergo kuwi ketularan iso liwat keringet. Aduh. Iso liwat keringet to? Iso. Wah. Wah, perlu didelok, Truk. Heeh. Kanggre bojone Kiswan wis wig-wigan aku iki. Le timpoh wis ora betah wis ngenang-ngenang. Wis ayo padha Netepi kewajiban karo ndongake ndaramu men entuk kasembadan, entuk asil, asil nggone nggayuh ya kuwi tlutuh kayu putih. Nah, konangan kowe. Tlutuh ya kuwi Kajeng Seta. Ah, ya wis muga-muga ndang entuk gawe aku ndang waras ya Pak. Iya. Arjuna luntun maring adawu. Ora ana ilange kowe mbebantu karo si Bagong lan Panakawan. Jernyatane Panakawan kuwi wis gedhe, lelabuhe tumraping para Pandhawa. Ngeling ana duk nalika Pandhawa isih timur, Pandhawa isih jejaka nganti tekan saiki ora nate pisah kelawan para Panakawan. Mula bot repoting Panakawan uga dadi kewajibanmu ya, Yayi. Ya, ngestake dawuh. Pun ngangkang bakalan jangkung tindaking Siadi sakloron marang kayimangan. Siadi enggalo agahan nututi lawan tindaking pun kakang ing Ndorowati. Ora usah dadak kuwatir kowe mangkat dhisik mengko aku nututi karo Jlamprong. Werkudara ya Arjuna mengkono Koko Prabu laturi tindak ngrumiyini dhateng ngrayi kekali. Pripun kabare Ndara? Kakang Semar. Wis ora kurang-kurang nggonku matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata supaya bisa njupuk wujuding tlutuh Kajeng Seta. Parandene jebul ngendikaning Sang Hyang Jagat Girinata, tlutuh Kajeng Seta kuwi pancen ana sing wis ndarbeni lan wis digawe sewijining ya kuwi pewujudan tetamba ingkang bisa nambani sapa wae ingkang nandhang lara. Wujuding tlutuh Kajeng Seta mau lamun ta dibasake wantah, wujude ya kuwi lenga kayu putih, Kakang. Walah, Bagong pun entuk niku pun entuk.